Ketika awak dhewe goro contoh, ikan gelas. Lah aku ngomong iki gelas kan jujur ora ono sing berontak. Tapi ketika aku ngomong iki piring tapi ning jero dedo kan ngomong gelas ngono kan berontak. Iku sapa sing ngomong? Ya alhamdulillahirabbil alamin iki bab kejujuran malih nggih. Bab kejujuran malih niku terkadang tiyang sing kados kula nggih kula piyambak mawon boten jujur. Termasuk nyampeaken ilmu-ilmu Allah. Niku kata sing kula nyetaken boten jujur sak benere. Lah niku mongko enten keniatan pribadi, kepentingan pribadi lan golongan sehingga agamaipun Islam niki pun tercemari oleh polusi akale menungsane. Niku sesungguhnya ilmu Allah boten sulit, gampang. Janipun lek boten enten sing ngotori. Panjenengan pun babuyute panjenengan sampai panjenengan pun makrifat sesungguhnya. Lek boten enten sing ngotori wong gampang kok. Ajaranipun Allah, sholawat mawon ditipu daya. Nggih. Sedanten menika ditipu daya, syahadat ditipu daya. Cukup maca syahadat sepisan ae. Lah ngoten wong Islam niku. Lah niku ditipu daya sesungguhnya. Syahadat niku lek didamel istiqomah sae. Sae mangke panjenengan disemerapi. Dosa-dosaipun panjenengan luput. Semerap pernah dosa panjenengan. Setiap panjenengan mlebet teng kamar mandi mawon boten asal maca niku. Angsal dateng Allah, asal panjenengan boten banget. Kepireng jenengan piyambak nyebu asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah ambil sabunan ambil napa. Lah ngoten, angsal maka panjenengan semerap, disemerapi. Jatuhi dosa-dosaipun panjenengan kaliyan kula. Termasuk wudu. Nggih, niku. Gampang napa sing panjenengan damel salat tobat mawon niku sing utama setiap kajenge nglaksanakaken napa niku nglaksanakaken salat 5 waktu sampai paring tobat riyin. Mari salat 5 waktu mari sampai salat tobat malih. Salat tobat niku mboten nedhi napa-napa kecuali nedhi ngapura ten Allah. Mongko panjenengan diparing sumerap pidaten napa sing lingan-linganane mboten sumerap ditutuhi luntur kabeh nika. Lah nggih. Lah mongko menika sing kula niki mboten napa enten kepentingan pribadi nggih. Jamaah kula ikut panjenengan jamaah kula. Panjenengan umat kula. Lah ngoten nggih. Enten kepentingan pribadi kula. Napa nggih niku ngakal-ngakali panjenengan bab duniawi. Akhirnya Allah niku ndodoaken sinten kula sak benere. Kebohongan dan tidak kejujuran ini yang melalui akal kula simpen ten lebete ati. Tapi Allah mangke di tengah-tengah perkumpulan jamaah niki panjenengan mangke semerap. Akhirnya kula kepleco iya. Niku Allah ingkang ngatur mulut niki napa sing disembunyikan ten dalam hati maka Allah ngucap niki nggih sampai semerap. Bleteke masiku ngakali jamaah di dalam hati pun panjenengan pun semerap diparingi semerap oleh Allah tapi krana panjenengan niku wau napa fanatik dalite tawadhu dateng Allah panjenengan pun diparing semerap tapi panjenengan krana niku wau fanatik dalite tawadhu musnah nggih musnah panjenengan bahwa kula niki penipu berkedok agama moko panjenengan niku kula paringi ilmune Allah sing sak benere bersolawatlah kepada Kanjeng Nabi mangke panjenengan diparingi semerap eco-eco ngrungokaken ngeten kula metu siunge ngoten. Lah niku nggih niku digambaraken panjenengan kula ningali kula niku mersiungan niku Allah ingkang nuduhaken berkedok agama Islam kula sampaiaken. Tapi kula demi donya-donyane sampean metawa panjenengan bersolawat niki ndelok tiyang sing kados kula niki nggih mara-mara bathuke ngeten gambar duit 1. Duit gambar yatra. Nggih niku asline.
atas panjenengan pun sampai nganggep bin salah bin tiyang sing kados kula niki nggih bener krana Allah mboten. Nah niku Mas Wahid lek kejujuran kan nggih. Karepe kebohongan tidak kejujuran ini disimpen gak metu tapi Allah mari semerap. Nah niku panjenengan pun sering niki. Sering panjenengan iki tapi nggih musnah sedanten sehingga panjenengan mulai Mbah Buyut panjenengan kali Mbah Buyut kula dia kala-kali sing berdarah Rasulullah sing ngaku dikit-dikit Rasulullah. Moko kula 35 tahun dereng rame sing namine Kiai Imamuddin sing bongkar sejarah sak benere sapa wong-wong Arab Yahudi sing berkedok agama niki sing pondok gede-gede niku 35 tahun yang lalu kula pun ngeten. Pun kula ucap-ucapaken kula dimusuhi kanca-kanca kula arep bodoh. Ngelek-ngelekno iku lho garahe Rasulullah iku dikite Rasulullah. Kaya apik dhewe ngoten 35 tahun yang lalu niku 25 kula kenal Mas Herman termasuk Mas Herman nggih dados saksi. Kula nggih niku wae mungsu-mungsuhi tiang-tiang Arab niku. Jaman niku mboten enten sing semerap. Tapi kula kula ucap-ucap piyambak kula krana dalile niku nggih selawat niku. Kula ten kanca kula samping Romo Yai Hamid kula dijak ten niku wau. Habib niku wau. Ati kula berontak, kula mboten tetep kula siloi, kula yakin bahwa kula kepireng niki wali yuwa napa malih gurune Romo Yai Hamid ngoten. Kula siloi dateng Allah 35 tahun yang lalu niku kerangkai Habib ten lebet kuburan niku kantun kerangka tok mangap ngoten. Pokok niku kula boten percaya. Nggih, akhirnya datang Allah nggih pun ngeten iki bahwa sesungguhnya Guru Romo Yai Hamid. Sesungguhnya gurunya Romo Yai Hamid wali-wali Allah pribumi niku nggih Syekhona Khalil Bangkalan niku guru utama sing dadosaken wali-wali Allah pribumi niki termasuk pejuang-pejuang menika nggih Syekhona Khalil Bangkalan sanes Habib-habib niku singen belum Islam goroi panjenengan datu-datuke boten Islam termasuk Utsman bin Yahya niku tiang Yahudi di negara enten peperangan melayu-melayu ten pundi-pundi teng Yaman. Indonesia waktu niku dijajah Belanda ditumbas. Tiang Arab Yahudi niki budak wong Yaman, sanes tiang Yaman budak wong Yaman. Ditumbas ten Belanda, dibeto ten Indonesia, dipengken ngaku turunane Rasulullah. Niki jenengan cek ngerti nggih. Lah niku bukti nyata dalile dugi nggih Habib-habib Banyuwangi Tungtanggul niku sampai Kraksan niku sampai nggih sak sedantene mriku. Nggih Aceh, nggih luar Jawa mriku. Mboten Islam informasi Belanda. Sejarah ingkang umum niku Kiai Hasan Genggong kajenge dicekel nggih. Nggih Habib niki sing sanjang. Batavia Belanda, Kiai Hasani Genggong ana pondok. Lah niku diparani kalih tank kalih beto. Senjata menika krana niki wali nggih, mboten sampai dicepeng tenge mboten saged melampah. Lah niku sing kenging sinten? Wali ulama dugi Malang. Informasi niki Habib-habib iki. Dicepeng digawa ten Surabaya ditembak ten mriko pecah. Lah niki sejarah-sejarahipun panjenengan sampean kajenge ingkar dhateng Mbah Buyute panjenengan. Sampean kajenge ingkar dhateng negara niki. Nggih mangke Allah maringi ayat sapa sing ngiyanati negarane dhewe, sapa sing rubah Islam mongko di hadapan jahiliyah
di hadapan Kanjeng Nabi ingkang sanjang ulama su yang tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten ayate ten syariate mangke kula lek hianati kali-kalene niki kula kiamat niku didekaken malih dugi kuburan dateng Allah dengan wujud yang paling welek. Sampeyan panjenengan nggih niki Allah ingkang sanjang sanes kula. Dan jenengan niki krana tanglet akhirnya nggih asal ilmu malih. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga niki dados ilmuipun putra-putripun panjenengan cek mboten diakal-akali tiyang sing kados kula napa ingkang sing pun dilampahi mbah buyute panjenengan nggih sampean tingali piyambak ngoten nggih sampean jaga kelahiranipun sampean ten Indonesia niki sejarah-sejarah ingkang asli termasuk ingkang dibeto Kiai Hasyim Asy'ari, Romo Yai Hamid lan para wali-wali menika sampeyan sanjangi anak putuipun panjenengan. Nek mboten diakal-akali nggih sing kados nika-nika. Nggih. Pun jelas Mas Wahid. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.